coba 12 cek lotes 12. Ngaturaken sugeng rawuh kagem undangan tanggi tepalih keluargi saking Sokibul Hajah. Monggo pinarak Bu, monggo pinarak dipun isi rumiyin ingkang ajeng nyuwun pangapunten nggih. Menika undanganipun kathah awit raos syukur saking Sokibul Hajah. Nah, pun melek napa dereng anake? Anjene kaya nek aku cilikanku ben kate dijak lunga gak sok turu nek bengi iki ya. Mambengi gak sok turu kaya kate dibancaki niki ya. Alhamdulillah. Pun melek nak, ayo nak. Sinten panggilane Bu Novi? Harfi. Ya, nggih Harfi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng keluargi ageng saking Sokibul Hajah, undangan tanggi tepalih sedaya rawuh ingkang minulya. Alhamdulillah kunjuk syukur ngarsanipun Allah, kula kalian panjenengan wonten sonten menika tansah pinayungan rahmat, tansah dipun paringi sehat wal afiat. Monggo sesarengan maos hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat ugi salam tansah katetepaken dhateng Nabiyullah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya rawuh ingkang minulya estunipun sedya panjenengan dipun aturi rawuh kalian sederek kula panjenenganipun Bu Novi utawi Mbak Novi kalian Bapak Suhartono. Panjenenganipun Bu Novi kalian Pak Hartono menika ngraosaken syukur, wujud syukur ngarsanipun Allah sampun dipun titipi amanah inggih menika arupi putra ingkang pinaringan tetenger Nak Bagus Wahyu Harfi Pramudya Hartono. Nyuwun pandonganipun Kang putra menika sampun kancik udakawis yuswa 7 sasi. Ingkang biasanipun menika dipun gendong, yang biasanya digendong, biasanya dipangku oleh ayah kali ibu. Sesampun menika badhe ngraosaken mudhun lemah, badhe belajar lungguh, badhe sinau mbrangkang, badhe sinau melampah. Mila dipun bancai wujud raos syukur Bu Novi. Mugi-mugi Nak Harfi menika dados putra ingkang soleh, amin. Dados putra ingkang sehat wal afiat, amin. Dados putra ingkang tumata tata kesehatane, tata sekolahe, tata masa depane. Sak tiba-tibane dipun takdir kalian Allah dados putra ingkang uripe kepenak, amin. Allahumma amin. Ugi kita dongaaken panjenenganipun Mbak Novi kalian Kang Garwa menika tansah pinayungan rahmatipun Allah. Sesampunipun kagungan hajat dipun bikak wiyar lawang rejekinipun, dipun tebehaken bilahinipun, sakpola tingkahe diayomi dening Gusti Allah, amin. Allahumma amin. Nggih menika mangke nindakaken adicara tedhak siten. Mangke wonten saperangan ubo rampen, ada beberapa perlengkapan yang nanti pasti mengandung sebuah pitutur atau nasihat di dalamnya. Niki sing wingking mboten ketinggal sing wingking nggih. Pun anu grubyuk nderek sing ajeng nggih. Sing penting berkate sami Bu Novi nggih. Sami berkate sami kok bene kok salat jamaah ngono niku sing arep iki sing kotakan gede sing mburi cilik mboten sami Bu tenang mawon nggih sami. Aduh Nak, jangan liwat-liwat Nak. Ngapun sini. Kin anakmu kin. Diwari ya. Pangapunten nggih. Menika mangke dipun wiwiti Bu Novi kalian Pak Hartono sekalian Kang Putra nggih menika Adi Harfi badhe sumungkem dhateng pepunden sesepuh nggih menika kleresan panjenenganipun Kanjeng Ibu nggih Eyang Uti nggih ingkang rawuh sonten menika monggo dipun wiwiti sumungkem panjenenganipun Mbak Novi nyuwun idi palilah pangestu dhateng Kang Ibu kekalih
Awit mugia pinaringan sabar anggenipun momong Kang Putra wayah, anggenipun momong pinaringan kegiatan. Semoga Mbak Novi kalian Pak Hartono sumungkem dateng pepangkonipun Romo Ibu salim dulu dateng Ibu kekalih. Anakku sing bagus dewe sing sabar nduk sing sabar le momong Kang Putra tak dongake rezekimu akeh digampangake nyambut gawemu besok pinter sekolahe yen wis bisa nyambut gawe kudu jujur sak mestine. Kanthi anyebut asmanipun Gusti ingkang kagungan sifat welas saha asih. Bismillahirrahmanirrahim. Sederek kula Pak Hartono kalian Bu Novi miwiti kagungan hajat nindaken adicara tedhak siten raos syukur Kang Putra menika dipun gadang dados putra ingkang soleh, putra ingkang miguna. Amin. Monggo Bu Novi bersimpuh di dekat bunga dan air. Sesampunipun menika dipun campur dimasukkan bunga ke tempat air. Dipun wiwiti ingkang sepisan panjenenganipun Bu Novi nglebetaken sekar utawi kembang dengan didoakan Bu Novi baca basmalah baca sholawat. Kembang menika sipatipun arum kanthi pangajap Kang Putra benjang sageta ngarumaken asmanipun tiyang sepuh. Bebasan anak polah bapa kepradah, anak munting wong tuwa kecangking, anak luhur derajate wong tuwa arum asmane. Ganti ayahnya juga memasukkan bunga ke air. Cinampur sekar dateng bokor ingkang isinipun tirta. Mila pinundhut sekar maneka warna, sekar kenanga mawar miwah melati tinutup kalian godhong suruh. Kena ngono kena ngene nanging kudu kantil marang pituduh saka Gusti Allah tinutup kalian ron suruh godhong suruh menika mengku werdi anggonmu urip tansah ngangsu kaweruh agama. Dipun basuh dimasukkan kaki putranya ke bokor yang isinya air. Nek mangcik ngantuk saiki tambah melek, Cak. Bismillah bismillah raos syukur lho niki Bu Novi. Ngrantos dangu menika dipun amanahi putra mboten kengang dipun itung setunggal tahun kali tahun ning alhamdulillah Gusti Allah tetep paring berkah, tetep paring amanah dateng Bu Novi, putra kebanggaan yang ditunggu-tunggu. Barokat 21 tahun Bu Novi, ya Allah. Sedaya menika sampun ginaris cinatet kalian Allah. Mugi-mugi kanthi wontenipun Kang Putra menika nuwuhaken berkah, bertambah baik keluarganya Bu Novi. Amin. Barokah. Pun selajengipun nggih menika midak jadah diawali warna putih maju. Midak jadah mila pinilih jadah menika satunggalipun jajanan ingkang kelet
Mugi-mugi tresnanipun Kang Putra besok yen wis sukses kelet marang wong tuwa senajan kerja adoh bebasane eling marang jasa-jasane wong tuwa. Dipun wiwiti mijak dadah warni napa Bu Novi? Warna putih. Putih adalah perlambang suci. Putih menika minangka pralambang katresnanipun tiang sepuh kakung. Cinta dan kasih sayang dari sang ayah digambarkan dengan warna putih. Sepisan angka kalih monggo. Dipun pidak jadah warni ijo. Ijo menika mengku lambang ijo iki lo jodone pancen wis ginaris menunggu 21 tahun nembe dipun paringi amanah putra. Iki lo jodone besok sak tiba-tibane misale dadi pegawe ya pegawe sing sukses, misal dadi pengusaha ya pengusaha sing sukses. Kaya ayahe pengusaha, mancing ya mancing sing sukses. Barokah barokah. Dipun lajengaken nggih menika warni candhaipun angka 3. Warni oren. Apa rek oren iki rek? Oren iku aja leren. Aja leren nggonmu dadi wong becik le. Aja leren nggonmu ngibadah. Aja leren nggonmu syukur marang Gusti Allah. Ya Allah pinter anake gak nangis. Harfi, ayo dikutang bareng yuk. Harfi. Anake jeragan iki. Monggo lajengaken midak jadah warni ireng. Nggih. Ireng, iri meri drengki menika ora pareng. Mugi-mugi lare menika kedunungan ati ingkang resik. Amin. Dongakno kancane wakeh, bolone akeh, grapyak semanak Harfi besok. Amin. Midak jadah dipun lajengaken dening panjenenganipun Kang Putra Sinengkuyung Sudarmo kekalih wujud raos syukur ngarsanipun Gusti Allah. Midak jadah candhaipun warni abang utawi abrit menika mengku perlambang katresnanipun tiang sepuh estri. Cinta dan kasih sayang dari seorang ibu digambarkan midak jadah ingkang warni abrit. Ingkang pungkasan warna emas. Mugi-mugi emas menika pralambang kesuksesan. Muga-muga sakpola tingkahe dipun takdir lari menika dados lari ingkang sukses donya akhirate. Amin. Barokah barokah. Dipun pungkasi kalian teker-teker menika. Teker-teker ngraosaken lemah. Mila sinebut lemah. Lemah menika gelem ngalah. Ayo nak. Yen wis iso lungguh, mantun iki mugi-mugi sinau brangkang sinau melampah nggih Le. Lancar mlakune bariki. Saya yakin Bu Novi, Pak Hartono ini dalam ngerumat Kang Putra mboten nate kok ngraosaken kesel atau pegel karena beliaunya sudah lama menunggu kehadiran putra tercintanya. Mugi-mugi pinaringan kegiatan sabar. Muga-muga dongakno nggih ndang duwe adik nggih. Amin. Iya loh. Kalau sudah ada biasanya tumbuh lagi setelah ini. Barokah monggo. Adik nggih. Ayo menek ondo yuk. Selajengipun menika menek ondo. Wonten ingkang kadamel saking tebu, ada yang terbuat dari kayu. Kalau hari ini terbuat dari kayu. Kayu itu bahasa Jawanya adalah kajeng. Kajeng menika saged dipun lambangaken kekajengan, kekarepan. Kekarepane wong tuwa kekarone putra kinasih menika benjang sageta dados putra ingkang tumata. Minggir dulu Dek, minggir dulu Dek.
dipegangin bokonge Bu Novi. Ambek bapakne dijunjunge padane batek palesan. Seneng bapak nggih. Sehat, amin. Terkadang wonten lho kagungan putra ben wulan niku sakit nggih wonten. Sak ben cukul untu opname step niku nggih kathah. Mugi-mugi Harfi menika sehat walafiat. Amin. Ono terkadang dipun titipi amanah putra terus sakit mawon nggih wonten. Wes mugi-mugi menika lancar sedayanipun. Amin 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 amin. Mau ngerti nek dibancai lho ngerti, ditangapno wayang lho ngerti nggih. Ayo setelah ini junjung derajat sebelum masuk kurungan junjung derajat. Junjung derajat itu putranya diangkat oleh ayah dan ibu. Bokongnya dipegang sini ya. Nah, bokongnya awas jangan tangannya. Junjung derajat kuat pangkat kanggo ibadah marang Allah. Muga-muga lare menika kinadet takdir lare ingkang sukses, lare ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Amin. Oh, durung nyangoni iki lho budhe-budhene iki lho makane dilirik ae. Nah, sampun. Wes pinter. Pinter nggih. Biasa ngene iki nangis nggih. Nek nangis gak tutuk acarane MC-ne dipotong honore. Pinter iki. Masuk kurungan Bu Novi. Setelah ini putra kinasih mlebet dateng kurungan. Kurungan itu perlambang dari perlindungan. Sak tiba-tibane tibono papan sing kepenak. Sak pola tingkahe diayomi dening Gusti Allah. Badhe milih. Nggih, dimasukkan ke kurungan. Oh, langsung milih apa niki? Oh, milih pulpen. Yes, cekak soro-soro nyambut gawe ini meni-meni, bondo pulpen wae. Nah, ditutup nggih, kurungannya Nah, dikurungi, masukkan kurungan. Nah, hadap sini Harfi, kalau bisa dikondisikan untuk hadap ke sini Harfinya. Sini Harfi. Milih pulpen tok iki. Gak gelem dhuwit dek. Oh. Dibuang pulpene milih dhuwit. Nggih. Milih dhuwit, mantun milih pulpen terus milih dhuwit. Ada uang, ada. Oh, njupuk dhuwit maneh sing 50.000. Ganti dene bapakne. Nggih. Matur nuwun. Wis, pokok tetep uang iki. Ini lucu memang cocok ambek kopi aing lho. Barokah amin. Mugi-mugi panyuwunan tiyang sepuh menika dados pengusaha. Amin. Wis dijabah dening Gusti Allah. Sineksenan tanggi tepalih sedaya keluargi ingkang rawuh. Alhamdulillah. Maneka warni rerangkening adicara tedhak siten sampun kalampahan kanthi ringkes jangkep. Sederengipun mangke wonten udik-udik tebar uang receh dan beras kuning. Monggo dipun pungkasi kanthi ndedonga sesarengan rumiyin. Monggo dipun asta. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa libati kirami wa lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yakfi mizdah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalika wa zu'adzim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dan salatan tunjina biha min jami'i ahwal wal afat wa taqdina biha jami'al hajat wa tahina biha min jami'i sayyi'at
wa tarfa'una bi'ala darajat wa tuballighuna bi ghayat min jamil khairati fil hayati wa tal mamat. Allahumma nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi qabla al-maut wa rahmatan dal maghfirati wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syakaratil maut wa najatana wa la tusab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sineng kuyung kalian donganipun tanggi tepalih ugi sanak kadang para mitra bala kanca ingkang rawuh sonten menika. Bu Novi matur nuwun sanget nyuwun pangapunten nggih Bu bilih wonten pasugatan papan palenggahan tempat duduk yang kurang nyaman atau lain sebagainya yang kurang berkenan, kurang cocok di hati. Bu Novi nyuwun pangapunten nggih. Mugi-mugi ikhlas menika gampil dipun ijabah kalian Allah. Setelah ini ada udik-udik tebar uang receh, makna dari filosofi udik-udik berbagi kebahagiaan. Menggunakan beras yang berwarna kuning, kuning melambangkan kemakmuran. Uang receh, mugi-mugi Bu Novi kalian Pak Artono rezeki ini tambah wakeh. Amin Allahumma amin. Biasanya adik-adik yang berebut, biasanya adik-adik. Kalau ibu-ibu juga boleh. Sini ayo maju sini. Persiapan disiapkan dulu. Ayo siapkan. Arekson gak usah melo arekson. Bismillah, bismillah dulu nggih. Ayo, ayo sini, sini. Sini ada mangke dalu ugi atur sugata mangke campur sari mangke dalu saged rawuh malih saking Kelana Indah. Ayo monggo tasih dipun siapaken nggih menika beras kuning arta receh sambil teriak bareng barokah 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 seger waras murah sandang pangan seger kewarasan dilancarkan nyambut gawe ini sehat sekeluargane amin. Yang belakang lempar ke atas kok jadi sawat no dilempar ke atas ini BLT ini cair BLT ini alhamdulillah barokah monggo nggih alhamdulillah. Won, matur nuwun. Nggih. Pun kadang kula Pak Uyis, ini Pak Uyis, monggo ambekan sik, ambekan sik. Mas Dalang sampun wonten jagating pedalangan sampun sumadya badhe atur sugata panglipur kanthi lampahan laire Arjuna. Pundi derek kula Mas Uyis wau. Tak kira iki dudu utine. Mikrofon Mas, satu lagi Mas. Mic-nya ada Mas? Operator? Ah ya. Pun pinarak riyen sedaya, santai mawon nggih. Kok iso ngundang ngene iki lho. Niki enten bintang tamu Bu niki Bu. Kopiahe niki jaman londo kok gak tau diumbah kopiah. Niki namine Pak Uyis. Kirangan apa filosofine Uyis iki apa filosofine kira-kira? Hah? Gak murup Mas, niki Mas. Pun. Aku gambojak. Niki ngoten.
Koncone Bu Novi. Apa Nggih. kancane Bu Novi ya? Tapi wayahe sebaran dhuwit kula mboten dijak. Nggih. Kari kok. Anu kula wau mboten bagian receh gembel mawon mboten napa-napa Bu kula. Aku njaluk sing atusan aku. Iki gorong-gorong wis takon. Ya to. Lah kok ono nemu nduk kene. Tau weles kebles. Lah iya kok nyelempet nduk kene. Ambo apa iki? Iya. Hah? Ambo apa? Asli bener asli. Tapi disinggahne niki. Lah iya. Lah kuwi tak ingeti kedaluwarsa apa ora kuwi? Tak kira bojo tiba temen. Lah yo masalah. Alhamdulillah Bu, ngeten iki rezeki. Ora oleh ditolak. Kok gak kosak kene sakku kene lho. Aja. Tebe lho Bu niki Bu, daleme Bu. Mas Weli. Niki wau Dek sinten? Harvey. Dek Harvey. Pas jenengan dikurungi wau milihin apa? Milih mang pertama pulpen, terus duit Pulpen. Filosofinya apa? Nah, duit cek iki mang aku. ya. Kena ya. Pulpen filosofinya? Pulpen iku meneh-meneh pinter sekolahe, pinter nyambut gawene. Alhamdulillah, donga. Donga. Bar ngono Duit. Pinter filosofine, pinter golek utangan. pinter golek utangan. Pinter nyambut gawe. Iya gawe. Anak kuwi piton-piton ngene iki enek pilihan. Awakmu biyen yo ngidak gadah barang ngene iki. Awakmu yo ngidak tetong ngene Yo biyen. gak. Ngidak apa biyen? Telek. Oh iso. Bene cilik aku yo ngidak ngene iki. Gak anakku sing cilik dhewe. Iya. Nggih ngeten iki Bu, kula acara ngeten iki. Oh, nduk kono Medion kono. Nggih, kula kruduki anu ngeten iki nggih. Apa besek? Besek kakekmu ngono. Nggih ngeten iki. Apa jenenge iku lho? Apa iku? Walah, kurungan. Nggih. Kurungan. Terus kula kei mobil-mobilan. Terus? Kula kei pulpen. Heeh. Buku. Duit. Milih apa anakmu? Lah kok mau meneng meneng. ngrewawuki klosone tikere lho dikrewawuki ngene. Terus filosofine apa? Aku terus mikir, mosok anakku sampean dadi dukun pijet. Aku buatin aku. Ya ampun anakku. Anjane kon duwe anak loro iku. Jarene wong kan gak oleh dipinterno karo. Kudu ana sing dioblokno situ. Nggih, Bu. Kandhane ana wong-wong iki nek duwe anak Niki resep niki Bu. resep niki Bu. Niki Bu Novi kan nembe setunggal. Niki mungkin jenengan pinterne Bu Novi yogane sing nomor setunggal. Ya. Sing nomor kalih mungkin mboten usah. Sing nomor 1 dipenterno, sing nomor 2 gak usah. Goblokne ae. Lah kok iso iki lho? Lah kok iso? Lah engko nek pinter kabeh sing dadi kongkon-kongkonan sapa? Oh. Sing dadi akal-akalan sapa? Nah. Sing nganteni karo wong tuwa iku sapa ya? Meneh lek pinter nuwun sewu. Anak pertama pinter, Yo. dadi dokter terus dinese ning Jakarta, rumah sakit iya. Jakarta. Terus sing nomor 2 pinter dadi polisi. Polisi, penempatan nduk ndi? Penempatan teng Kalimantan. Lah terus sing teng omah ngramut jenengan sinten? Iya, kudu digoblokno situ ya berarti. Anakku tak goblokne situ. Oh. Enak Bu, anu tukokno rokok le, pokoke tak kei kongkon-kongkonan anak. Terus kan saiki wong tuamu lak urip ambek awakmu sih. Iya. Cacakmu sing situ nduk ngene Surabaya. Ning Surabaya ning pengadilan. Nah, Cacak kula teng pengadilan. arep sing nomor 2 cacakmu nduk ngene Jakarta. Aku nomor 3. Kon nomor 3, kon sing ngancani wong tuamu. Aku ngancani wong tua ya bektine anak ning wong tuwa terahan. Ya gak kon digoblokno kaya wong tuamu piye. Kok iso sih? Kon gak krasa kon jaremu digoblokno situ. Asline kon digoblokno mbek wong tuamu asline kon niku. Jakre iya ketemu. Kandhani kok goblok. Aku kok gak sadar aku. Ibu, ya takono bapakmu ngene mole. Pak aku digoblokno ta pakai cilik anjene pakku. Iya, Be. Arep delokap. Kok iso iki lho? Wayangan. Nggih, wayangan. Monggo, iya. Niki mengke nuwun sewu. Sampai jam piro iki? Wah, wayangane sampai jam 12 bengi kok niki mengke. Ngawur iki idek musala kene iki. Hah? Idek sumola. Musola. Ya. Musola. Sumola. Cedek sumola. Nah, iki jam tarkem kudu buyar. Nggih. Engko nek sampe gak buyar, sone iki enteke sewane sampe magrib. Tapi ojo anu, jangan takut. Nuwun sewu mengke badhe magrib mriki malih, Bu.
Oh, nggih. enten campur sari. Lho saestu niki. Temen nggih, campur sari. Enten campur sari mengke bintang tamune saking mriko. Endi? Adoh kono lho. Kenjeran, Mami Okta. Mami Okta. Campur sarine napa Mas Ken Mas? Niki Kenala Indah. kenanga indah, Bu. Kenanga Indah. Apik campur sarine. Sing teng TV niku lho. Nggih, sing penting mengke enten kula malih. Oh, kok melok ya? Yo melok to. Oh. Mangke lek mriki beto anu kepiar-kepiar sing kathah lho Bu damel nyawer. Aku lek wong-wong rene gak nyawer aku lek yo bayaran opo. Lah iki wis, iki Mang dikai Mang. Alah ya iki kan nggo tukune bensin. Lah engko nggo nukokne anakku susu. Pun, Nggih. payangan nggih. Nggih. Payangan nggih. Apik niki mengke. Suwe gak sepelan. Monggo. Monggo.